Sugeng dalu Papi Toyo. Nggih. Kaya Papi. Pak Sutoyo. Betul. Lah ya Papi Toyo to. Maksudnya tuh Pak Pitoyo atau Papi Sutoyo? Papi Sutoyo. Su tegese linwe, Su tegese apik. Oh. Toyo tegese banyu. Berarti sampean banyune apik. Wah. Limba Elisa menika ya disepoti men aju meneng kene sepoti anu lu. Mbak Elisa ki disepoti lu. Yo. Truk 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 truk. Dedok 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 dedok. Dedok dedok dedok. Wilujeng dalu Mbak Elisa. wilujeng dalu macange Mbak Yulimbo. Nggih. Soan kula nderek ge gulang tepang gladi wano. Nggih. Cih, nderek belajar. Belajar nopo? Belajar golek duit. Oh. Wah, nggih. Sing nderekke sinten niki mau? Nggih wonten rencang-rencang macange. Oh, Niki nggih. wau nggih. Matur nuwun. Saged dumugi meriki Nggih. wonten dalemipun Pajianto. Nggih. Sembah nuwun lan mugi-mugi amal kesaenan yang udah dibuat untuk ibu tercinta Matur bisa nuwun. menjadi berkah buat Amin. semua keluarganya. Nggih, membahagiakan ibu lan sedaya para warga digawe seneng-seneng digelarke wayang, digelarke campur sari, apa-apa do. Seneng nggih. Iki omong apa? Diseneng-seneng. Diseneng-senengke. Nggih, Napa? niku. Seneng-senengke. Nah. Diseneng-senengke. Nggih. Nggih, ngangge digelarke inggih menika ringgit wajucol. Lan campur sari lan macem-macem. Ringgit wacucal. Nggih. Napa? Ringgit wajucol. Oh. Mboten col. Ringgit wacucal. Oh, wajucal. Nggih amit sewu karang niki nggih. Saking anu nggih asli toli-toli nggih, Pak. Kok ngertos Pak Adi Sutoyo niki napa? Wah, lah kula niki ikuti to. ngepen jenengan sih. Ngepen. Ngepen kula to. Nggih. Napa nggih? Wah, le anu basane teng Blangsur niku lho. Nggih kula nderete panggih dereng nate kepanggih kali Pak Adi Sutoyo tapi paling nggih nate napa dereng nggih. Ya, yo wis ketemu ning le bareng nyambut gawe sek niki. Sek niki. Nggih. Baru sekarang maksudnya dados cangik limbok kali kula dados sinden Nggih. nembe sakmenika. Nggih. Sehat nggih pawartosipun. Sehat. Jenengan rak nggih sehat to? Sehat ning boten waras. Loh. Kok sehat kok ora waras? Nggih, bakune nek dados seniman niku ampun waras-waras. Nggih. Utamanipun nek dados dalang niku ampun waras. Mengke nek waras mboten pajeng. Oh. Mboten pajeng iki kepiye? Ora payu. Oh, alah lah mbok ngono. Dalang kan kudu ngomong dhewe sauri dhewe niku kan tegese mboten waras niku. Oh, dadine anu Mbak Elisa ya ora waras. Kula Lah jenengan sok mayang to? Ayo. Nggih. Lah jenenge ya ora waras. kula niku petuk. Sanginggilipun mboten waras. Oh, dadi petuk. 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 Wah. Ya ana dalang kok wedok wis ra waras. Nggih. Wedok kan ya rada wagu. Penonton iki nek cara kakung penonton niku wonten mriko. Nggih. Ning nek kula sik dalang penonton niku mboten wonten mriko Lah, mboten. ten pundi? Pindah wingking. Oh.
Aku nggih, sesuk arep mboten melu ngertos. nonton saka ngarep. Ampun to, Pak. Mengke isin kula ajur mengke. Engko nggawa cuthik engko. Nggih. Nek cah cilik-cilik itu kan ada aja ono sing do jajan balon, jajan cutik-cutik itu. Ya dunia wayang gini kan macam-macam ya. Sinden sih sok di sogroki saka ngisor gitu ya. Aduh. Pengalaman itu. Saya juga dulu sekolah di Pedalangan. Jadi di Temanggung, Wonosobo. Nah itu ini panggungnya itu tinggi-tinggi, Pak. Jadinya ya itu anak-anak kecil itu beli apa gitu kan, beli tusuk-tusuk itu dari bawah itu digini-gini, ayo gini-gini terus ini. Cerita dunia wayang itu ya lika-likune macem-macem, kadang ning nggon tempat kementerian, kadang ning kepolisian, kadang-kadang yo ning desa, ning dhuwur gunung ereng-ereng macem-macem. Nggih niku senenge nggih niku. Nderek mangayu bagya intinipun iki apa to tememplek. Walah, aja meneh wong ora nemplek lah kek anu ya nemplek ngono lho karo Elisa iki. Sing jenenge lasbane ya nemplek ku lho. Lasblan. Lasban. Wel HP. Ana ban dilas iki ya ora ilang karete. Kok lasban. Iki dagelan nemu ora jarak malah lasban. Lah iya lho, ana ban kok dilas ya karete entek. Pelek. Malah geli aku ya ampun, iki saking senenge ya iki. Bahagia istilahnya. Apa sih? Basa Jawane apa bahagia iki? Hah? Bahagia. Nggih Mbah, Mbah Partiem. Seneng boten, Mbah. Walah isin lah, gumujeng ditutupi lah. Lah sebabe napa? Hah? Sebabnya Saking senenge, saking bingahipun niku lho, kok ditutupin dadakan. Ngono lho. Iya, aku lho wis ra duwe isin. Simbah nganggo lingsem barang lah. Iya. Mengke minggah nggih, Mbak nggih. Nggih, niki pokoke mangayu bagya anggenipun saged ngeluari ujar. Lembangun griya Mbak Elisa. Bangun griya lan mugi-mugi usahanipun saged to lancar paringi rejeki ingkang lumintu. Nggih. Boten lokak tambah kebak rezekinipun. Ora lokak tambah kebak. Ya, Apa? ora lokak tambah kebak. Nggih, anu Bapak Ibu nyun pangapunten karang nek nyuwanten niku ngoten niku Mbak Elisa niku karang ya mboten asli Jogja, mboten Wonosari dadi saking toli-toli nggih, Pak. Oh nggih, seko toli-toli. Tapi aku ngerti kok nek Wonosari iki ana panggilan akrab. Sapa? Ho to Ndes. Ngono lho Ndes. Piye Ndes? Anggere wis mangan jangan lombok munine Ndes. Ngono enak. Iya to neh ngono kok. Iya to neh ngono. Kalau ngomong itu jangan bazong gitu. Sa ozot-ozote. Jan azu tenan. Ayu tenan. Ya itu kan kayane ngono. Niki lembangun dalem niki teng Jogja, teng Pringgo Kusuman. Pringgo Kusuman, Jogja. Wah, jan. Niku nggih dibangun luwih apik tinimbang mriki. Helok mongko Siti niku awis lho. Wah, lah Siti nggen kula mateng Sumatera. Tenan ra tekan iki. Sitine benten nggih. Siti jeneng napa lemah? Lemah no, lemah itu kan Siti kan. Oh, Tanah nggih. itu Siti kan. Nggih. Lah iya Siti Nggih. Yojo rada awis saiki. Oh, nggih. Siti Wayau Kombo. Kuwi ndeke Mbah Gito Gati. Nggih. Ya, wis muga-muga ya manak dadine
Lemana tuh maksudnya beli satu tanah, nanti bisa manai dapat tanah yang lain, nambah bangunan sana, bangunan sini, kok anak turune. Niku namine manak. Manak. Oh. Manak. Ah, apa ya? Kuwi do digatekke lho Siti anak-anak. Siti anak-anak kuwi lho. Jan angel iki. Angel aku ya ngumet tok. Wah, lah sing nyuwara ya malah. Ana lemah kok manak kuwi lho. Kowe ngerti? Iya. Ngerti anake lemah. Anake lemah. Ana Kira-kira kuwi jenenge anake lemah. apa? Lebu. Lebu. Ana namanya apa? Nek jenenge Jawa itu kan ada nama sendiri-sendiri kan. Heeh. Kayak anak pitik ya kutuk. Oh. Kutuk. Kutuk, anak apa? Anak bebek, Anak bebek ki apa? Mary. Meri. Ah. Anak jaran belo. Apa? Belo. Saya gender frustasi. Anak gajah bledok. Heeh. Anak apa nih? Anak munyuk kowe. Kowe kok ngetke aku? Anak Siti apa? Anak Siti ya bleduk. Pon iki kalih nembang nggih, tetembangan. Ya, arep nembang apa Mbak Elisa? Simbah Partiem, remene napa, Mbah? Wah, kula tanglet rumiyin. Simbah Partiem ingkang kula tresnani. Simbah pengene lagune napa? Iki sing utama iki. Napa? Walah lingsem. Niki translatore Bapak. Gubuk asmara. Oh, siap sedia. Gubuke paling ora saiki nek rada mundak to sitine, dadi ya gubuke ya 450. Iki sandale sapa tak gawa? Waduh. Lah Elisa ning dindi kok nyangking serandal ki malah. Gubuk asmara, oke. Nggih. Kangge bawa mboten Mbah Partiem? Ya wis nganggo. Jare krungu kabar ki mbiyen ki arep omah Kowen ra sida. Sinten? Kowe. Kula omah Kowen. Mboten. Oh. Niku namung napa nggih belajar nek kalih Pakde Margi niku sinau ngangsu kaweruh. Ngangsu kaweruh. Sinau bab apa-apa. Nyingkar nyingkur. Oh, bareng nembang rak anu to, apik to. Beda nek nyuwara mau wis tronyar-tronyor nek nembang wis. Penget. Apa kuwi mau? Penget. Oh. Kalau Jawa itu tuh disingkat-singkat. Heeh. Penget. Ya. Bemuli. Lambemu cili. Oh. Let muning. Apa kuwi? Walah, wis. Frustasi gitu. Wiwi tane nyingkar nyingkur bot mureng apa? Oh iya, ora pati ireng. Wis tak coklat. Elok. Lingsem yen ke muh
Catet nggih. Mondo-mondo kok. Iya kan, kalau setengah itu mondo-mondo. Tresna tulus nadyan nengku bek asmara. Nggih, monggo. Saking kulon apa kendang? Oke. Pinten? Kok yo ngene yo. Sepinten. Kok cocok kok iki. Yo. Yen libat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleren ning jaga kabat tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge kubang asmara biyen kae tak keanggep tresna tanpa bantah tanpa klasa buat abadi ketaman asmara ku bagai nyimpan bati wiwit yen tumeka saiki ku bagai kebak cerita wayah wengi nganti kakak rina. Penget mboten, Mbah? Pek. Mbah. Catatan sajroning ati datan luntut saya merhati aku kowe dadi garwa bareng kalerene kubuk asmara
Wiwit biyen tumeka saiki ku bagae keprajita wayah wengi nganti gagat rina cedetan sajane ngati cedetan luka sayang marani aku gawe dadi garwa merkowe ning kubang asmara sampun macange yu limbo setunggal lagu sampun kaaturaken Matur nuwun. Wah, nggih le joget ya kaya ning YouTube ngantek. walah koyo nggih panjenengan nggih nganu nggih Lho? le ningali niku temenanan niku nggih Walah. mengikuti nggih Nggih. berteman Niki kali para sesepuh aji sepuh Bapak Ibu Nglegundi niku ngepen kalih sampean Mbak Elisa. oh napa nggih matur Wah, nggih. suwun Le omongane teng blasur niku lho dadi. wah nggih padahal nggih kula niku nggih sok mboten mudeng Oh. sami mawon ya mumet kula niku jane ngomong apa niku nggih nggih niki kula mboten piyambak mak cange ilu Kalih sinten? kalih Mbak Anting Lambangse Oh, Mbak Ante. nggih menika sinden dari Kediri Oh, monggo Mbak Anting, Mbak. nggih Nggih. Matur nuwun. ya sepoti ya kanca-kanca ben metu mau sepote rong sida ditokke kok ayo neng nong nong neng neng oh anjlok Pinter. Ayo ge wis. niki carane Durmagati wedok Ya bentuknya kalau di dunia nyata seperti ini mungkin ya. Ayo ge di wis rampung. Oh ya wis nggih. Orang ngerti ya Mbak Yu, ya ampun. Sugeng dalu Papi Toyo. Nggih. kaya papi Pak Sutoyo. Betul. Lah ya Papi Toyo to. maksudnya tuh Pak Pitoyo atau Papi Sutoyo Papi Sutoyo. su tegese linuwe Su tegese apik. Oh, nggih. Toyo tegese banyu. Berarti sampean banyune apik. Wah, Loh, ya ngono bener apa ora? Loh. Mbak, Dalem. leku sobo ning kiwa tengen kene iki jaman tahun 70-an. Pripun ta? Kuwi nek nanggap wayang sing mayang aku ki nek manten anake nercel pirang-pirang. Suto ki anak ya ki banyu dadi bener kuwi mau anake akeh. Oh, berarti nek kula nanggap jenengan mengke anakku oke. Wah akeh kok ya. Nggih, berarti insyaallah ben anakku oke sesuk tak kon mayang dhewe nganggo MP3. Oh. Pareng mboten. Kuyogone rasah. Oh. dalang nganggo MP Inje sugeng dalu Sugeng Pak dalu, Sutoyo. nggih. Derek tepang kula Anting Lambang sekadose mboten dereng nate ketemi nggih. Ketemu nggih. Nggih, ketemu. Mbak Anting, niki nek kalih amit sewu suwarga anak kula Sena jenengan pancen jenengan Mbak Elisa, Tatin, Prastiwi barang Oh niku pun. nggih. Nggih. Dari keempat sinden itu yang paling Anda sayangi siapa? Oh. Ketoknya aku
Sari. Nggih, sinten? Bu Pras. Nika niku momongan kula jane. Oh, nggih to. Jenengan nek ngerti sejarah riyen nek cara Bantul, wong kula saking Bantul nggih. Niku nek wayangan sedina sewengi. Mboten leren niku, Pak. Sedina sewengi niku dalange awan, mayang nggih kula tesih cilik riyen niku nggih Prastiwi nika tesih brindil umur antarane 4 tahun 5 tahun. Oh, Niku anggere Bu Purwanti niku nyindeni dalang awan niku mesti niku brindil niku kan momong kula. Oh, berarti Nggih. Bu Pras niku nganu, ibaratnya anake jenengan lah. Kon momong kok anak. Lek kon ngomong maksude. Dinehi dhuwit terus kono le anu Prastiwi arep jajan dolanan-dolanan. Nah, riyen anggere wis milih otrok-otrok, kepet, plembungan, terus sing nika didindingin. Nah, tesih arep njaluk boneka, moko dite wis entek. Lah nangis gembret-gembret nika kula bopong kula burukke mbokne. Nyobunya iki ditentek isih njaluk anu iki boneka. Kowe iki ora riyen Prastiwi niku cilik rambutnya brindil kayak rada mendonong. Ya, tapi ayu to, Pak. Bareng tua. Yo. Samene kudune wis mikir menep Sinten? jenengan. Lah ya wis suwe jile menep iki. Lho. Maksude jenengan niku to, Pak De. Nggih. Nek jenengan menep ngoten niku kan berarti wis kudu ngelingi bahwa jenenge wong urip ki pasti ketemu mati nggih Pak. Oh lah nggih. Nek sampean mboten menep ngeten iki, sampean Nggih. termasuk golongan orang-orang yang mati dalam keadaan bongko. Oh. Kula niki nek teng kelir niku nek ngrembug pati niku mboten seneng. Lah, mergane. Sing kula rembug niku sing paling seneng-seneng. Napa contone? Ah, nggih ngoten niki nembang joget, seneng-seneng geguyon. Nek pati niku kula ketoke kaya kurang sarujuk. Awit sewu. Nika nek sing do ngrembug pati-pati niku jebule malah nyepetke. Lah mboten, kula ndongakne panjenengan. Wong biasane dongane manten anyari mandi. Kowe manten anyar kok? Lah nggih. Oh, lah mulane nyirik-nyirik. Mboten no, nggih. Pandongane kabeh iki pesine diparingi panjang yuswa. Amin. Semanten ugi Bapak Jiyono Jianto mugi. Jianto. Pak Jianto, alhamdulillah sampun kebangun napa Mbak jenenge? Omah nggih. Griya. Nggih, sampun kebangun griya, mugi-mugi saged memberikan rumah yang nyaman, nggih Pak. Amin. Pak Jianto, mugi-mugi tansah memberikan rumah sing membahagiakan, hangat, yang jelas mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki kagem panjenengan. Sampun berbagi kebahagiaan mboten mung nggih keluarga tapi nggih sedaya masyarakat sing ten mriki ngoten niku. Nggih to Pak Pitoyo? Iya. Loh, Mbak Elisa kenapa duduk harus? Oh ya Allah sama saya dong. Nggih niki wau kadose wonten pamundutan napa Mbah Pariem. Mbah Partiem. Pariem iki gerajakan. Sing oh kalih Mbak Elisa. Iya, ya Oh, kamu sendiri iya. dulu tadi ada permintaan caping Gunung Coro Meduronan. Nah, nate mireng dereng Mireng. nganu Pak, maksudnya nate napa ngerungokke. Apa tuh basane nek nggih wong tuwa ngoten niku? Jenengan nate Midhangetaken. Oh, nah jenengan nate midhangetaken Apa? napa dereng? Apa? Caping Gunung Meduro, Pak Oh, De. nggih. Nggih. Dereng ini masyarakat iki dereng Bapak Ibu dereng. Oh, nggih. Monggo sing ngangge meduronan. Nggih. Ngertine niku nek meduro niku adol sate. Ngertine to? Nggih. Nah, kula tak gawake versi nyanyine, biduane. Oh, nggih. Nggih, mengke nganu nggih Bu, transporte saking Madura. Mboten pun. Nggih, monggo Mas. Nganu tintingane tingen. Monggo Mas. 5. Niki Mas sinten asmane? Niki Oh, Dek tasian. niki asmane Mas Slamet Sutopo. Oh, Mas Niki Slamet. putrane Mbah Timbul lho. Oh, nggih to. Nggih.
Nggih, salam nggih, nggih Mbah Timbul. Apa to? Oh, kula mboten ngertos kula kinten. Kula Oh, mboten lah ngertos, terangane. ngapunten. Nek Jogja ki apa ora ngerti apa piye? Ya mungkin saya kelahiran muda ya, Mbah. Pak Toyo. Kamu kelahiran tahun berapa? 99. Oh, 99. Kamu nek dalang Jogja tahunnya sapa? Pak Toyo. Ya nggih almarhum Pak D Seno. Di atasnya ada nggak yang paling tahu? Waduh. Ya itu ada Ki Timbul Ki- Hadi nggih, Prayitno, Ki Ki Timbul. Hadi Sugito. Nggih Pak Hadi. Nek bapak kula sinten? Ngerti mboten? Ki Cermo Sutoni. Lah sinten to Pak D? Kowe ngerti jenenge bapakku Sutomi? Lah ketoke. Lah Elisa. Pak, Nek asma saking kraton Kanjeng Sultan menika, nek bapak kula niku Cermo Sarjono. oh Pak Ki Cermo Sarjono. Nggih, nek teng dusun-dusun ngoten niku Sugi Hadi Karsono. Pak Sugiyadi Karsono. Riyin amit sewu niku Nggih. sing kondang Bantul niku Nggih. mung wonten loro. Nggih. Mbah Timbul kalih Pak Sugi niku isih nak-sanak. Oh, Jenengan sederek. meng dong. Lah nek Yogyakarta niku Mas Parman. Oh. Riyen niku sing kondang, sing bapakne Swargi anak kula Sena. Oh, nggih. Lah wong Sena niku mun ngepen kula enek mayang niku. Wow. Sindene kok arep ora. Berarti jenengan niku tasik sanak kalih ingkang gender. Lah Manikan wah. putrane. Nggih, lah ya isih sanak lho niku kakang kula niki lah Pak D Timbul kok nggih. Niki Oh. kakang kula. Nggih. Nek kula nek matur nggih Mas. Oh, Mas. Mas Slamet niku. Oh, Mas Slamet. Ning amit sewu, Nggih. Mbak. Niku Mbah Timbul niku Pak D kula niku ngepek adine bapak. Dadi mbok cilik kula dipek Pak Timbul, anak-anak niki dadi nek niki kula Kang nggih Le. Oh. Le ku ya bener, Kang niku ya bener. Nah. Berarti lakang ngoten Waduh. nyeluk. Mboten nggih. Oh, berarti tasik sedulur ngoten Sedulur nggih. niki Rada- niki anu wiyaga niki anak-anak kula kabeh putu-putu kula kabeh dalang kabeh niki. Lah kok wajahnya beda-beda. Lah ngono ki ya mung kalele gawe biyen ya ora. Mancing-mancing to rumangsaku ki. Lho mboten kok lah biasane mirip-mirip nek jenengan kalih Mas Slamet kan mirip. Nggih, Mas sinten? Niki Mas Slamet. Nggih. Mas Slamet to? Nggih. Nggih, radi mirip kacake iki enten brengose jenengan mboten. Lah apa ngerti sak tenane apa ora? Yo. Maksudnya sing ketok nyoto niku lho. Oh. Ora maksudnya. Nyoto pun mboten enten ampun dianu. Alah mbuh, tak nyanyi ae. Ya nyanyi. Bu Partiyam. Senyum dulu dong. Alah. Saben ngabas nang sayang toyo. Yo kita harus menyayangi Pak Dalang no, karena Oh, kan lah, beliau iya. pemimpin di sini. Ah, nek karo aku iso mbah jane. Oh nggih, Mbak. Ah, nek rambah ya kakek. Kayak toyo nggih. Ah, aku wis tuwa enak aku iki. Mon memajang kon keruk janur kuning
kon keruk iya apa? Kon karo. Oh, kon karo. Kok aku krungune kuwi. Iya. Cen basane kan karo niku keruk. Oh. Madura ya, Mbah ta ya. Dadi nek ngeruk intip kae. Kembang bayi madari Wiyaga ya radong iki Dan. Tapi ngono lho. Papi, apa? Sing gender. Engkang gendari wis koyo piano tenan apik tenan. Oh lah ya. Jan genderane. Apik nek genderane nek sing ora apik ki lelakone kok. Lelakone juan elek. Aja sia-sia lho. Kan niku kakange panjenengan piyambak. Kakang lho. Yodi. Kang Di. Pasirana berangse Odan itu tadi Ojen. Untuk arjen ya, ojen. Nggih, jenengan nembang ngoten niku sesuk men ditilokke Sudir. Sudir niku sinten? Sudir niku sinden Mayangkara. Oh. Ayo dir. Panas ojan lengaling sayang capek Wah, jan sing ngego iki ling rungokke ngantek melang-meleng tenan. Nah, ini ki juga nggak pakai misoa gitu, nggak pakai misoa caping gunung gitu. Damel misoa tapi teh sate caping gunung. gawe misoa Pak De, tapi ditambahi sayang. Oh. Jajal wiyaga iso ramu Lah sayang. iso ya monggo wong ngetes wiyaga nom-nom Ayo kok. jajal wiyagane. Ning ket mau sore iki sing ngenong karo sing ngego ki ora akur. Lah napa to? Wah anggere topo pokoke trogung apa iki mbuh lene. Mau mengudur wae. Wong Tanjung Gununge ora kedadean. Piye iki apa to aku dhewe ya ora ngerti judeg aku. Nggih, monggo misoa kanca-kanca. Nganggo sayang ya. Sate-sate sayang ngono ora apa-apa. Yo, Yo Wiraswara yo. kabeh. Kabeh iki. Oh ya. Soa capek gunung sayang. Ra tau-taune muni sayang lho Pak De. Lah aku karo bojone kowe ora tau akur kok kon sayang. Make abinek kan. Pakai binek iya apa? Make ya kanca-kanca. Tolong talinganipun
dipun. Ya ora dijelasno. Oh iya, tak Apa jelaske iku? ya. Make nadyan binek wadon. Oh. Piye mau nadane? Iki Oh, dadine wadon nek binek. wadon ki binek. Binek. Bini binek. Oh. Benar. Make binek kalabeng lake. Lakek iya apa lakek? Lake itu lanang. Oh. Oh, benten nggih ten mriki. Kene iki lakek. Oh, iki kelek. Oh. Wah. Nek ten mriki benten nggih Pak De nggih. Wah, nek riki ya piyayi kakung, lanang, ora lakek. Lah. Lah. Lah mbok semantakno piyayi sepuh kene iku sing jenenge lakek iki malah saru. Kok saru? Kowe Desa Mawatata, Iya, negara bener. Mawacara. Makane iki sebagai pengetahuan kula niku Pak De. Makane lakek niku napa to Mbah Toyo? lakek niku saru. Sarune iki pripun jenengan saged duduhne mboten? Maksudnya dengan kata-kata sing lebih halus. Amit sewu Nggih. lho kuwi. Nggih. Nek teng riki sing jenenge laki niku saru. Namun nek jenengan lakek niku pancen lanang to. Nggih. Nah, niku nek lanang niku ya lanang, piyayi kakung, ngoten. Oh nek laki. Lah nek laki niku saru. Oh kleru. Oh ngapunten nggih Bapak Ibu mboten ngertos. Niki kula mung diajari dalange. Wah, jajari piye? Loh, piyaga mendukung loh. Benar tidak? Lambang Oh, tidak. sing rumah sakit. Mulane kowe ki nek ora ngerti takon-takon sithik. Sing marake lagi panganan-panganane werna-werna kene kuwi. Oh nggih. Ana. Kinten-kinten piyaga sing paling dipercaya damel ditangkleti sinten? Kae wiraswara kae. Oh nggih. Panganan Bantul ki ana panganan iyung, rak ngerti to iyung. Iyung. Oh iyung, lembayung. Oh. Iyung. Napa niku? Napa Panganan niku? iya niku. Panganan iyung niku wonten sing ngarani adrem. Kecepit. Oh, sing Oh, tolpit. iya toh? Tahu yang kayak waru itu kan? Ah, Yang warnanya coklat gosong itu kan? nggih. Oh iya. Nah, nggih. niku riki nggih wonten panganan sing enak. Apa Iya. itu? Jadah ning ana tolone. Jadah anten tolone. Manggon preso piyayi riki rak mesti ngerti. Truk bintul. Truk bintul. Truk bintul. Truk bintul. Truk bintul nggih. Oh, Jadah yang ada tolo. oh itu namanya truk bintul. Ya. Aku udah pernah nyoba. Oh, Enak. wonten meleh sing napa geblak niku? Napa? Geblek. Geblek Niku nggih. kulon proko kok geblak. Klenru. Wah, Elisa karo iki ya padha le kutul ajan. Ngapunten lho Pak De. Ora apa-apa. Nah niki tiyang Sulawesi, kula Kediri Jawa Timur. Oh, lah Kan iya. benten-benten to Pak De. Lah iya beda-beda wong Kediri kok karo toli-toli. Inu menason barse barse Inumane pripun niku, Pak? Inu menason berseh-berseh. Waduh. Ora ngombe son maksudnya. Ombe banyu sing bersih niku bening resik-resik. Bersih. Bersih namanya. Oh. Berseh. Kuwi do dirungokke lho anu Sumi karo anu ki. Sesuk niku Napa? Dicatat. Lah dicatet Gon- bersih. Ah, berseh. Oh, bersih-bersih. Wis. Dadine nek resik kebunan kae bersih-bersih. Boten lho niki lho ngombe banyu Bersih. bersih. Oh ya. Nek iki kan banyu ora bersih. Apa iki nek lambat Niku banyu lakek.
Apa? Banyu lakek. Buat yang kakung. Wow. Nah. Banyu langkek. Banyu lakek. Kalau Iki ini ya bine. udut langkek. Iya. Yang ini bine. Saya binek, jenengan lakek. Wah. Binek kalau lakek, Nggih. maksudnya Waduh. binek. Lho kok iso? Oh. Wah, sing gendar iki ngajari yo, Lho. Iki caping gunungnya cara mana? Cara Madura apa? Apa cara Tetap Jawa biasa. Jawa. Jawa napa Madura, Pak De? Manut kowe. Emang ono cara Medurane ada? Oh, ada. Oh coba, iki Coba. dikolaborasi. Nggih. Langgame cara Medura, nanti dangdute cara Jawa. Oke. Coba. Oh, berarti sekongan wae ya, Mas. Kendang apa? Batang. Ya. Ayo. Tintingan lali. Sing gender ya ngono. Oke, zaman berjalan bulekengan Lekengan. putra lagi bilin romate mon sarento bedae di mana
kele nyirek-nyirek. Wah. Kenggon kepretan niku lho. Teng jret. Kepretan. Yen kepret kintilan. Kintilan. Kepretan. Mugi-mugi ndadosaken renaning penggale Simbah. Simbah, Mbah Kong, Mbah Putri. Mbah Putri. Ya. Niki juga soalnya disupport karo sedulure dhewe lho, Mbak. Oh iya. ADR Production. Ya. Apa? Aswin Iki Production. di lab lho Mbak Elisa. Oh ini live ya? Wah, nggih Oh nggih. tak kira ora diwas. Apa? Ardana Record. Ardana Record. Oke, terima kasih. Daerah sini yang mau nyewa sound system bisa, ini bagus sekali ya Mbak ya. Wah, nek kon Waduh, dodol kayak pintere. ya ngene iki bahasane wong ditanggapi lah ya. Ini kita gak cuma sendiri karena dikenal ke Nggih, sinden-sindene nggih. loh. Niki majeng nggih, tiga niki majeng niku napa nggih? Maju Ya, betul. Majeng nggih. 1, 2, 3 Niki yang mungil-mungil. Nggih, tesih enom-enom nggih. Majeng, yuk. Enom-enom. Nggih, radi ngajeng, wonten ngajengan. Saged caos panglipur. Katur sedulur-sedulur. Mungil-mungil, mungol-mungol. Mungil-mungil napa mungol-mungol? Rasa nganggo wis. spot. Ojo manja. Sepoti dhewe, ayo nduk. Dentak tung-tung. Lah niki sampun niki tiga niki. Iki gawane sapa ya? Gawane Papi Toyo ya. Papi Oh, sing Toyo. nendang to. Sing Oh. jauh. Niku ya isih sedulur niku sing sandinge Mbak Elisa niku. Oh nggih, niki. Niku tasih putune Mbak Dalang Sukar ngambah. Nggih. Niki nggih apa angsal oh iya. IP-nya juga Dalang. Nggih. Kakak Niki IP. sedulur Pak Dik. Niki tesih adine Mbak Laras. Ya, Mbak Saras. Lah kudune sedaya ya sedulur to Pak Dik. Lah ya sedulur. Sedulur nama Biadam. Oh iya. Sak keturunan lho ya. Iya iya. Iya kok ya gontok lho enggak pareng. Ya. Meneng otot engki aku luar kenal ke. Iya kan to. Nih dari sini. Sing ayu dhewe. Derek Dek Tepang. J sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Okta. Okta. J. Panjangnya? Okta. Nah. Corone nomo kompelit. Oh, Oktavia Trilestari. Oktavia Trilestari. Trilestari. J. Nggih. Sakmenika sekolah napa kerja? Sekolah. Sekolah wonten? Sekolah wonten isi. Isi. Iya. Jurusanipun Jurusan Pendidikan Seni Pertunjukan. pendidikan seni pertunjukan. Sampun ajeng rampung napa tesih Tesih skripsian niki. Oh skripsi ya semoga lancar Mbak amin. Okta. Amin. Tapi iki senggen lho apa senggel apa wis pajeng? Single. Single kayak wong arep ngajak gelut. Single niki. Oh iya. Meniki lho nom-noman. Waduh, ditawake jutan. Aduh. Uhui. Yang tengah. Ngapunten nggih Mak Cange niki kula Monggo. moderatori. Monggo lah niku ya sedulur jenengan kok niku Oke. Waranggono. Kok kabeh sedulur Wah lah ya sesuk nek aku nyangoni dadakanmu. Sinten menika naminipun? J Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Derek pitepangan nami kula Katon. Katon. Nggih. Oh, katon. niku nggih tesih terah dalang niku. Saking dalang. Saking Randu Songo niku nek jenengan kelingan Suwargi Sumono, Sudiono, Suwargi nika. Oh, nggih. Niku tesih anu. Oh, nggih. Randae. Keturunan ping pira ya? Keturunan ping 7 mbuh ping 8. Wah. Lumayan nggih. Tapi suka dalang enggak? Nggih. Dalang. Nggih. Wih, luar biasa. Suluk dulu. Suluk lagi aku bilang. Suluk. Suluk napa? Ya kamu paling suka suluk apa? Kalau dalang itu biasanya ada yang paling disukai suluk apa gitu. Sing paling disenengi apa?
Nggih lakon songo mawon. Oh iya. Nggih. Dalang kok kaya anu ya. Iya. Carane nyedak nyedak telek ora pendeng. Apa sih kata-katanya? Kan malu-malu biasanya dalang tuh brao gitu ya, kayak cowok kayak gitu. Coba kita denger dulu lah suluke. Urung kenal aku. Kayaknya mau koyo ning ngene-ngene terus kan. Koyo isin-isin kan. Coba. San saya dalu hararas biar sorot lintang kang kumedap titi sonya madya ratri lumrang gendering pos pita karenane putya nira sang dwija waramreng manungsang sarine kembang Nyuwun tepuk tanganipun. Tepuk Bapak Ibu. tanganipun. Terharu aku. Lah ngapa to kok Yo terharu? seneng awake jenenge yo apik to, uyuh dalang, ora kaya dhewe uyuh kecing. Iya dalange. Ati apik ngono kena ngono ning Nah, ati ya, ya. tekan hati ya Mbak ya. Semangat. Wes pokoknya semangat nek sinau dalang ya, Nggih, Mbak. Dik. Nuwun. Iki sebelah Iki ya nggih dalang. Wah, Jam iki turunan full- dalang kabeh iki. Full dalang iki. Namanya siapa yang ini? Willy Jendalu Mbak Elisa Mbak Ante. Ya, Willy Jendalu. Nggih nempangaken nami kula Widya. Widya. Iya. Sing gawa sapa? Sing gawa sapa? Jujur nggak usah Sing ben takut. beda lho harus. Ayo. Sing gawa sapa? Ayo. Sing ben beda, iki beda ujune. Penti. Penti. Penti iki sing endi? Oh, sik. Walah. Sing beto Angga. Ini apa? Dalang juga. Suka dalang juga. Nggih. Bisa suluk. Odo-odo. Ya oke, kasih odo-odo. Dalang. Oh, hello. Kula tenan. Kak, ini nggih anak dalang lho niki. Oh, anake tok. Niki nggih anak dalang lho. niki. Label tok. Anake. Srumawahyun sang yak sendra kararupa mangasas kati angin pangasempal kaprapal selo-selo kaplesat sato lumayu mangung ngasih kakiat kat keto kang jaga bumi Wih, lah apik.
Kuwi nggonku ya. Lah apik. Lah apik iki wis kondang. Wah, lah niki ngoten Mbak Elisa niki. Luar biasa. Niki senajan waranggono ning ya iso mayang. Nggih, apik tenan. Kula remen iki banyak sekali generasi-generasi dalang perempuan. Wah, sesuk niku dalang lanang-lanang niku ora payu sing wedok-wedok. Ning nggih mboten. Masalahe niku wonten apa nggih kesusahan lan keluwihanipun piyambak-piyambak. Menawi dalang wedok menika kekuranganipun nggih sabetan. Oh, nggih. Amargi menika wonten ingkang ngalang-alangi. Oh. Tapi nek ngeprak niku banter wedok, ngaten nggih. Sebabe lah, wis iki tak urus iki. Mergane boten wonten sing ngalang-alangi, nggih to. Ning nek wong lanang kan beda. Teng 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 teng. Lah niku wonten keluwihan lan kekuranganipun. Oh, nek sabetan wonten sing ngalang-alangi. Nek wedok. Nggih. Napa? Nek dalang wedok wonten sing ngalang-alangi. Onten. Oh. Dados kan rada kurang prigel nggih. Oh. Nggih sabetan menika mergane nggih keganggu. Lah niku nek ndaratur kula dibagake wiyaga mun sing ngalang-alangi niku. Lah men terampil ngono lho. Anteng mes suluk rating. Waduh, aku ra iso. Anak dalang lho. Nah, anak dalang aku awore karo bakul pindang sih. Luar biasa. Pokoknya semangat anggenipun apa belajar Ngangsu kawruh. Gula wentah Iya, terus toh. apa jenenge mempelajari secara dalam dunia pewayangan. Mugi-mugi dadi regenerasi. Elisa suluk. Weh. Suluk kene nang tengah suluk Mbak. Heh. Ya kene nang tengah ben ketok kok. Cara suluk songo napa pitu? Barang. Songo mawon. Lagi. Anglir bawaning kang sinawati gawe kelar pandang mutah naryombek srusutira sang mangrempah surangganggara kita umangsa Tepuk tangan semuanya. Keren. Kuwi lah medem. medem Kaya bareng iki lho. Ah niku pethikan anu buku Jambon Abirando nggih. Wah. Lah niku nek jenengan melajari buku Jambon Abirando pancen niku kabeh-kabeh niku wau Abirando, buku Jambon jilid 1 niku wonten sing T, wonten sing B nika. Wonten wenang, wonten T niku Sang Hyang Toyo. Sang Hyang niki ampun. Ah cobi mang simak teng buku Jambon. Wonten wenang, wonten D niku Darma. Nika terus T niku Toyo. Sang Hyang niku. Oke, niki di bertiga mau nyanyi apa? Nah. Tentang apa? Monggo jenengan sing Tinggal kula. katresnan. Oke. Nggih. Bertiga dulu nanti habis itu saya sama Anting lagi. Nggih. Oke. Niki anu limbuk cangikan pul kok niki wong sing diarep-arep Mbak Anting kali Mbak Elisa kok. Ampun Nek wingi teng Donotirta Tatin sing kula ajar. Nggih, kalih Pak Tatin. Nggih, kalih Gatot wingi nika. Nggih, sakmenika saged napa nggih nyawiji wonten panggung kula nggih. Seneng sanget kula niku. Nggih. Nggih saged apa nggih kalih
ingkang sepuh niku mboten kok pripun-pripun tapi semune niku lho sik angel nggih ditemoni. Pancen leres. Niku nek lek Margiono niku nek kalih kula sepuh rika Mbak Elisa. Oh malah sepuh Pak Nggih, ya. riyen nom-nomane niku nggih sareng-sareng ngabdi teng Canden ngene Mbah Timbul. Nggih nggih. Nggih, riyen nek rika ajeng ngeterke layang niku sing ngeterke kula nek yang-yangan niku. Nggih, kalih Dasiem. Ngangge yang-yangan barang, Pak De. Wah nggih, lek margi riyen namine Dasiem. Ning cara mbiyen ki nganggo layang. Ngangge layang. Lah, ken ngeterke kula lah, mboten kula terke bareng anu kula gawe layang dhewe nggek kula sing kula ken maca. Nah, Kang Senan sing nyanyi nggih kula. Wah, lah ya niku. Wiwitane. Monggo ninggal terusan ya. Nggih, monggo-monggo. Yo. Sambat karo sapa
ganti saelengku. Sampun, Mbak. Ya Makasih, matur ampun, suwun, terima nggih. kasih sekali. Nggih, menika Nggih. nderek bingah pokoknya nggih Mak Sange Ilimbo. Nggih, nggih. Niki Nggih. nggih penutup niki lagu daerah malih. Napa? Kanthi permintaanipun Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih. Mintanya duet antarane Mbak Anting kalih Mbak Mbak Elisa. Elisa. Iya yoga-yoga siap, oke siap. Oh, mantap. Nggih. Niki nggih Oke. bawa komplit. Slendro. Sono. Slendro Mas Slamet. Waduh. Waduh. Loh kok marah? Mbak Anting muni Mas Slamet ngono ki. Oh nggih. Napa? Loh, oh jenengan garwanipun. Wah, nggih. Oh, ngapunten Ibu. Ketoke enom makane nek ngundang Mas ngoten niku lho. Ayo, seko kamu apa aku? Iya aku ya. Yo. Ayo. Monggo Mbak Elisa. Mampiat mayong paman suarane. Tak kira arep melu pentas. Alhamdulillah wedane Niku- teko. Niku Kopine Laden. metu, nggih. Cinnamon. Cinnamon. Gandeng Monggo. balam miangan nyeram yai noswan toh
loro belambiangan gumalari taman sari nusantara belambiangan gumalari taman sari nusantara belambiangan sesasenenge wis aja takon wis perang-perang jaman turun temurun ya wis kelakon
sirana bikiandengan kendeng asli pianyo wayan sir-sirana bikiandengan kendeng asli pianyo sampun Pak Detoyo. Oh iya ya. Sange Yulimbo anggenipun nglipur menawi wonten kirangipun kathah lepatipun nyuwun agung ing samudra pangaksomi. Nggih, nggih. Nggih, samudra pangasami. Nggih, kathah ketal-ketul atur. Ngapunten. Kital-kitul ki apa? Apa itu kesalahan kata-kata? Kesalahan kata-kata Pak D. Nggih. Ante arep matur apa? Kula ugi Pak Detoyo, Pak Pitoyo nggih. Nggih lambang sih nggih. Nggih, wiyaga papat nguntal gapura, kathah lepat nyuwun pangapura nggih Pak D. Nggih. Dawa sami-sami mugi-mugi kelelekeng wiyaga. Lah wiyaga kok nguntal gapura. Ngaturaken guing manuwun Mbak Anggun terima kasih sedaya mawon ingkang rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Nggih, wis apa nek? Mugi lancar anggenipun wayangan sampai purna. Nggih, matur berkah nuwun. katur sedayanipun. Yes, donga dinunga mendha slamet kabeh. Amin. Ya cepak rezekine. Nggih. Enak saiki wis iki Mbak Elisa karo Mbak Anting iki wis paripurna nggone menghibur ya.